Andin kuwi bocah sing iso diomong bejo sanget, nduweni keluarga sing utuh, luwih-luwih wong tuane kacakupan. Awit cilik kabeh kekarepane ora tau kabantah. Dadine pas Andin gedhe dadi bocah sing nglawan ing sawijining dina. Sendini iso-iso naik bro-bro iki lho. Sanguku iki ndi to, Bu? Mana? Nah, budal. Ya iya, Bu. Bu sangu semene iki gak cukup gawe tuku es. Iku ngono kok wis cukup. Ana apa saiki? Isu-isu rame wae wong loro iki lho. Sanguku iki lho, Pak. Semene tak gak cukup gawe tuku es iki. Nyo. Nah, matur suwun, Pak. Oh, kowe iki kulino arek kok jadi manja wae. Ya wis babal lah ben gak omong ae. Halo, assalamualaikum, Bu. Wonten apa? Halo, assalamualaikum, Mbak Sri. Iku yo, jenengan omongan Andin, pengen bayar wifi. Duwe iku ndek dhuwur meja. Oh, nggih, Bu, nggih, siap. Mungkin Andin kula sanjangani. Nggih, suwun nggih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Din, iki duit kanggo bayar wifi teko ibu. Oh iya, Mbak Sri. Ning duit sing diwenehi kanggo bayar wifi malah dinggo Andin tuku gorengan. Pas ibu sampun wangsul saking kantor, ibu nagih dawuhipun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Piye? Wifi-ne wis dibayar ta durung? Gurung, mari tak gawe tumbas pentol. Awo piye sih dikongkon bayar wifi kok malah gen jajan? Ben sih. Ngono tak ae kok nesu. Apa? Andin iki. Piye sih dikongkon bayar wifi kok malah gen jajan iki lho? Iya to, Nduk. Iya lah to. Mau digawe tumbas jajanan ae tok ae kok peran. Piye to Andin kok ngono? Wis aja dipikir, resiko. Ya wis. Kok mungkin juga ngono bisa? Gak saken bapak ibumu ta wis kerja soro-soro. Ha to? Iki piye ya to, Pur? Anakku tambah suwe tambah wani karo wong tuane. Bisa kok mawon jenenge cah nom. Tapi ya tambah suwe ya tambah wani. Ya sing sabar. Ya ngono ku lek arek kakek dimanja. Tapi yo nek gak dikeki yo ngesakno. Anakmu iku wis gede. Aja dimanja wae. Iku lho Ndin ndodoken Mbak Sri nyapu-nyapu. Wakmu iku yo mbok yo ngewangi ngono lho. Apa to, Pak? Aku iki sibuk. Awakmu iku dikongkon bapakmu kok aja kaya ngono. Sibuk lah apa sih? Wong YouTube-an ae lho. Ya Bayu iki nandi? Sik tak telepone. Halo. Hei Bayu, aku nandi nang rene cepet. Yo jeneng omah iki. Jariku lek gak mam golek dolim sik. Kowe lagi mangan-mangan. Alah kakek ngomong pesen kono. Mbak, pesen. Pesen apa? Sego sak lusin. Kamu tak pesen. Kok Mbak pesen apa tae? Nggih, sekedap.
Ayo mulai aku numpak motor. Disusul bapakku. Ayo mulai. Ayo. Bapakmu ndi? Yo ndi yo, sik tak telepone. Halo, Duk. Sik yo, pede bapak mogok Oh iya, Pak. Alah, mogok pisan. Bapakmu. Loh iya lapo kayak dituntut. Loh, Pak, Pede bapak mogok nak ketok kono. bapakmu wis teko aku tak dhisik yo. Yo, hati-hati. Yo. Dhisik ya. Ayo. Bapake Putri perjuangannya koyo ngono neng Putri, sing aku biasanya nyentak-nyentak nang tuaku. Bisa banget iki. Wah, teko omahku tinggalan piro iki aku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aku harap ngomong kali bapak lan ibu. Kowe arep ngomong apa sih, Nduk? Nek tenan ini. Aku badhe nyuwun pangapunten sing kathah soalnya gak tau manut lan senengane bentak-bentak bapak lan ibu. Ngene kowe gak apa-apa. Wis to Bu, anak jaluk sepuro ya disyukuri. Ngapunten sing kathah nggih Pak, Bu. Oh, nggih, Nduk. Gak apa-apa, ibu lan bapak pun nyepurani.